Duwe enggak sih kon kanca kok taek sing ben ketemu iku mesti dudukno flexing palsu. Ben ketemu aku wis duwe iki, aku wis tuku iku. Aku wis bangun piramid jancuk. Akeh wong koyo ngono iku. Siji loro ketemu wong enake dhewe ku pingine ya apa ya sharing kurang lebihne dhewe apa urip iki malah flexing halu taek cuk ngomong gak jelas terus marang ngono sok-sokan iso iki iso iku akeh wong koyo ngono iku ngomong nopo misalkan ngomongno sepeda aku iki ngene kok gak ngerti merasa paling tahu aku iki ngerti nang sepeda ngene taek dikon praktek kosong omong kosong bodong jancuk pancen ana akeh wong koyo ngono iku mau ya memang banyak teman yang berguna akeh kanca sing sekirane iku ngomongku saling pengertian banyak tapi ono ae kanca-kanca sing koyo taek ngono iku saran aku lek duwe kanca koyo ngono iku tinggal wis dijarno tek gak duwe kanca wis meneng dhewean ngono turu wae kerja golek dhuwit ya golek dhuwit pirane duwe kanca sing ngregani menghargai ngomongku saling pengertian meskipun ku siji loro gak apa-apa timbangane kanca akeh tapi kok taek kanca siji loro tapi berguna berkualitas atau minimal misalkan gak duwe kanca golek sing sekirane gak seumuran lebih tuwek kah atau lebih enom kah ya apa ya kaya ngono ku ngare mumet kanca kaya ngono ku kanca taek wong sing ngerti apa ana ing ngomong ku lho. Misalkan gak iso ngomong gak iso, gak duwe ngomong gak duwe ngomong duwe. Masalah iki aja ngerasa kon sing tak omongi lho. Aku duwe kanca koyo ngono ku ya ana lah beberapa. Makane ya apa ya? Pasti akeh kanca pisan sing duwe kanca koyo ngono iku lho. Pengin ngomong koyo ngene cuma gak enak. Ya wis tak wakilno ae lah. Wis lanjut lah.